Ron gingseng jawi pancen dereng kalaka ing tengahing warga masyarakat minangka janganan ingkang kebak vitamin lan mineral. Kejawi gampil ngrimatipun, ron gingseng jawi menika ugi gadhah bobot ekonomi inggil. Dereng kathah ingkang mangertosi taneman gingseng jawi. Keporo malah kathah ingkang dugi bilih taneman menika mujudaken taneman pasren ingkang gadhah sekar sae werni ungu lan asring dados ijem-ijeman ing pekawisan tanpa dipun mupangataken. Menawi wonten ingkang mupangataken ugi namung kangge pakan jangkrik. Taneman ingkang gadhah nami Latin Talinum paniculatum menika saestunipun mujudaken janganan superfood ingkang saged dipun jaraken kalian ron kelor jalaran saking jangkepipun kandhetan gizi, vitamin lan mineralipun. Taneman menika asli saking Amerika ananging sampun sumebar ing saindenging toya lan namung ing laladan Asia kemawon taneman menika dipun mupangataken minangka janganan. Kajawi dipun dahar minangka lalapan seger menapa dene dipun kelan. Kathah ugi ingkang mupangataken ron gingseng jawi menika ing donyaning pangusaha dan kadosta sesakit mah, terenggalani sesakit paru-paru, gancaraken garap sari, menggaing para pawestri sarta gancaraken ASI. Taneman menika gampil tuwuh, dipun puntes lan dipun tanem mekaten kemawon ugi saged gesang kanthi sae. Mekaten Adi Nugroho lan Indah Nawangsari Asung Palapura.